salam hormat dumateng para sutresna budaya ingkang kepareng rawuh wonten ing Kepoh. Monggo. Lawuh teri sayure lodeh. Njaluk. Ibu Rini mugi-mugi rezekine wakeh. Amin. Mangan rendang sayure ya lodeh. Bapak dalang mugi-mugi ora rabi maneh. Aku arep ngamini abot ngono ya lho. Ya semoga-moga Bu Kesi. Sakmono parian kabeh. Ya, mimpin saka Mbak, ayo Mbak Luna Maya, Mbak Luna Maya. Parian ndongake Ibu Rini. Ayo karo Pak Indar. Ayo, piye? Tuku teri menyang endi ya? Sesek Pak ya, sesek mikir dulu. Blank. Tuku teri menyang kutha Boten. Kutha Ngawi. Mugi-mugi Bu Rini tansah kathah rezeki. Amin. Selanjutnya monggo Mbak Mira Eka Sumber Kencono. Ayo. Mboten teri, Pak. Ana geni ra iso mlayu. Ya pancen geni ra duwe sikil lan mlayu. Mugi Bu Rini sehat selalu. Amin. Ya rabbal alamin. Nah iki jas iki kena Nadia Arina. Ya. Sapa? Neng Pantai Trini. Wah, suarane kaya ning jero guwa. Nang Pantai Trini. Mangan arem-arem. Bu Rini. Ning diling-eling Bu Rini studio kuwi. Mugi ayam tentrem. Amin. Ngono kudu cerdas. Ayo Bir. Iki sing senengane nge-gym. Ayo. Nge-gym ae katok cekak, klambi ya siset, udele ketok. Alah sing. Ke Surabaya membeli jamur. Cakep. Mugi Mbak Belva panjang umur. Allahumma amin. Ngapunten Pak, niki pancen obate keri niki. Ayo saka semangate. Selanjutnya ya Nduk, kaya apa? Piyayi kaya Ari Tatum. Ayo, monggo. Aku ngelekar neng pinggir sawah. Aku teko bar kuwi ya. Lah nglekar ae pinggir sawah lek nganti ana ula. Ayo. Kok Sherlock toh? Aku ngelekar neng pinggir sawah itu menikmati alam, Pak. Karo jago manuk ya. Jago manuk. Kowe ngomongne manuk. Manuk apa sing mabure paling dhuwur tur betah? Manuk napa, Pak? Ngerti to? Mboten kula babagan manuk kurang ngerti. Ngerti. Manuk sing mabure dhuwur tur ya betah ning dhuwur kuwi ya manuke pilot. Ayo. Nglekarmu piye? Ndak. Aku ngelekar neng pinggir sawah. Pak Hendar mugi pinaringan berkah barokah. Amin ya rabbal alamin. Ya berkah barokah Pak Hendar mergo awakmu ning sawah mau. Nah iki genah iki. Yo Nduk, niken. Mangan kursi kalih mangan tampah. Ora mrotoli untumu lho. Gragas, Pak. Eh? Gragas. Masalah. Oh, lungguh kursi, Pak, lungguh kursi. Lungguh kursi. Kok mangan kursi. Lungguh kursi karo lumah. Ora penak no lungguh kursi karo lumah. Lungguh kursi karo esek-esek tampah. Oh iya. Anu Pak nggih beras. Iya, Nggih, mugi-mugi Bu Rini sekeluarga, Pak Hendar, Mbak sinten? Mbak Delva. Mbak Delva nggih. Nggih, lan tetanggi-tetangginipun mugi-mugi pikantuk rezeki ingkang kathah barokah, turah-turah ora lokane malah kebak, sehat selalu, panjang umurnya. Saya mengucapkan